yo pengajian, yo dangdutan. Solawatan yang ngelik-ngelik, tapi nek ngerasani wong yang ngelik-ngelik. Apa maneh lambe-lambe kudungan. Lewis kumpul-kumpul kalih tonggo, tepak petan. Wis mboten ngira gak rasan-rasan. Wong petan wis singkatane dipepet setan. Ketok anake tangga wedok dibonceng bocah lanang, sing siji nyletuk, delok yo wis digondoli lanangan. Pinggire nambahi, iya ketoke ganti wong gek ingin Megapro kok saiki fiction. Pinggire malah nemen, yo ora kaget dek, wong pancen bocah kuwi wis lecek kok. Yang mburi tambah pol nemene. Nek kuwi ora anake tok. Wong mae yo setel kok. Mae kan alumni Semampir. Lah yo makane alhamdulillah saiki wis ditutup, wis dadi alumni kabeh. Loh, sepurane Bu ojo tersinggung. Pancen penyakite lambe kudungan. Sak ketoke mripat ya dilokno, sak krungune kuping ya dilokno. Duwe tangga sugih selametan. Mleh sapi 10 kewedi gedhi disate sak kepel-kepel ya dilokno, sate kok njaba gosong jero mentah. Wong sugih goblok. Engko satene cilik-cilik ya dilokno, nggih sate kok sak laler-laler dipangan ora nyelilit. Wong sugih nek meleki ya ngene iki. Lah wong becek lho tekan omahe sing duwe gawe disuguhi apa nang dhuwur meja ya dilokno kabeh ketok roti ya dilokno nyuguhi tamu kok roti jamur kaya plastike sampe mbawuk. Lah iki engko demplok ayo mendem pinggire ana onde-onde didemek onde-onde kok atos banget iki diantemno asu kok bongko asune. Dikai teh diombe sak seruputan ya dilokno, teh kok gak ngalor gak ngidul. Untuk imangan soto sik diemplok sak sendok ya dilokno, soto kok rasane kaya uyuh jaran. Lha kuwi lek ngopo uyuhe jaran ya kapan kok ngerti ukurane. Apa sing ora dilokno? Engko nekani acara kemanten. Nek ketok kemanten mbuh piye wae model kemantene ya dilokno. Umpama kemantene iku sing lanang ganteng kaya aku. Ngarep kaya sapa wong sing ceramah aku kok. Terus kemantene sing wedok ayu kaya bojoku. Bojoku ayu. Ngapunten Pak Wali. Gawe ukuran mawon bojoku kula niku cara mriki ngono kaya endi ya? Sik. Mboten damel ukuran mawon. Kaya endi ya? Sik. Iya, gak ono. Sepurane. Wong Kediri dibanding bojoku gak level. Ngono ku yo ketok mantene lanang ganteng sing wedok ayu ya dilokno. Ya Allah, ngantene lo pantes kaya zaman kerajaan. Engko umpama ngantene sing lanang ganteng nang sing wedok elek jemburis, ya dilokno. Nganten lanang iki paling picek kok. Ora melek matane. Wong bocah lanang ganteng ngono kok gelem ngrabi bekakas ngono kuwi. Kuwi rasakan teko ndi? Engko mantene sing wedok ayu, sing lanang elek merongos. Ya dilokno. Ya kebangetan manten wedok lo ngipi apa bocah ayune ngono kok iso dirabi garangan anyang-anyangen. Nunggu mantene sing lanang elek sing wedok elek ya dilokno. Wong lagek ketok langsung nyebut innalillahi wa inna ilaihi rajiun afdalu dzikri la ilaha illallah. Wilo nganten sing lanang wis elek sing wedok elek sisan nek sumpen anake lo piye dadine ngopo sing ora dilokno. Lah wong kiai diundang kon ceramahi dilokno kok
Oh, kiai diundang ceramah tekonin di CI, yo tilokno. Kiai ini ora payu yang menunggu. Pengacara urung apa-apa kok wis teko. Toro nek njaluk mangan. Paling bojone nomah ora masak. Engko tekone telat keri yo dilokno, kiai jual mahal. Teh laris e senenge telat ae tekone. Engko ceramah suwi yo dilokno, ceramah ngatokno wong. Kono penak kari ngoceh lah kene bokong panas sikil gringgingen sing silo sing sembujung delocor sendek telu lho engko ceramah mung sekedap ceramah sedilu ya tilokno diundang tenan-tenan ceramah kaya pitik nelek ceret tinggal mulih nitik sangut tok kowe ngono e antrine suwe mbayare larang. Lho iki ceritane sing disorai aku ngono. Makasih. Pokoknya amal kula sampeyan iki akeh kotore akeh regete. Cara gabah ngono ya, campur kawul, campur damen regane sik murah. Mangkane mlebu Ramadan niku gabahe diselep, diproses ten gene penggilingan. Ya ora wong diselep kok saulan kok yang kosek toh lah mangke lek rampung digiling rampung diselep medal niku wis gak rupa gabah ning sudah berubah dadi beras munda api munda putih munda bersih regane ya munda larang. Makanya Ramadan ini sampean diselep digiling ya lara awan poso gak le mangan gak le ngombe kon ngempet nafsu padahal panase kaya ngono lara ancen diselep bengi sik tarawih witir berat terutama kanggo sing lemu-lemu kuwi imame cepet kaya gelundung. Sek tadarus Quran, sek iktikaf, lorong diselep. Tapi engko munda apik, munda bersih, dadi beras regane munda larang. Allahumma sholli ala Muhammad. Para jamaah sesungguhnya Ramadan niku proses gawe ngelarangno regane kula panjenengan. Tiap tahun diproses Ramadan supaya tiap tahun regane mundak larang. Diproses Ramadan maneh supaya mundak larang maneh. Lah wong urip niku tambah suwe ya kudu tambah larang. Aja sampe urip kok tambah suwe tambah murah. Urip model apa? Wong barang donya sedaya tambah suwe tambah larang nggih mboten? Regane tanah ten Kediri niki tambah suwe tambah murah napa tambah larang? Regane pakaian tambah suwe ya tambah perabot rumah tangga ku regane tambah suwe ya tambah BBM tarif dasar listrik ku regane tambah suwe ya tambah kiai yang ngono. Mulane tambah ono. Wong durung-durung wis dikontrak taun ngarep. Yo didelok sik tambah apa ora. Terus ngene. Sampeyan aja sampe dadi gabah sing ndablek. Maksudnya ndablek mboten purun diproses, mboten purun digiling, gak gelem diselep, dilebono selep lho kota. Wong kadang wis mlebu jero selep meletik metu kok. Pikir sing diproses digiling diselep urung karuan dadi gabah apik kok kadang-kadang remuk dadi menir kadang-kadang kulite ra iso ilang dadi las ngene apa nggih lho menire nyaut kok kuta niku gabah ndablek wong liyane awan-awan do poso ndekne malah budal nyang warung medengkrang telap-telap leh mangan besual-besual leh mangan serupat-seruput leh ngombe kebal-kebul leh rokokan niku gabah ndap blek wong liyane bengi-bengi do nyang masjid nyang musola sholat taraweh witir ndekne malah
budal karaoke ajep gaban dablek liane dota terus maca Quran dene kok malah gaban dablek liane dosilo iktikaf nyang masjid dene kok silo nang gerdu bantingi kertu ha gaban dablek ngapunten para jamaah gaba kok dablek gak gelem diselep kok kuta yo disaponi dibuak nyang peluruan kok nang peluruan terus ditutuli pite lha wong kok dablek gak gelem diproses Ramadan yo disaponi buang nang peluruan akhirat neraka kono-kono ditutuli grandong pramila para jamaah kalau proses Ramadan ini kita jalani dengan baik dan benar, amal ibadah ya leres ya lurus, maka ghufirallahu ma taqaddama min dzambi di ngapura kabeh dosa-dosa sing wis kelakon. Ini orang yang meraih kemenangan, orang yang kembali fitrah. Allahumma shalli ala Muhammad. Demikian pula kota Kediri tiap tahun selalu berproses, berbenah agar Kediri lebih baik dan lebih baik ke depan, lebih sejahtera, lebih aman, lebih barokah. Nek mbiyen hari jadi gak ono pengajian-pengajian model ngene iki. Saiki wali kotane Mas Abu, wakile bunyai oleh gangga pengajian yo kebangetan. Lagi tujuannya masyarakat Kediri ku bendati masyarakat sing nasionalis, cinta tanah air, guyub rukun dalam keberagaman. Terus yo dadi religius, tambah sergap ibadai, tambah rajin ibadai, meningkat iman takwane, baik yang hablum minallah maupun hablum minannas. Seneng boten lek negarane aman, seneng boten lek negarane tentrem. Uripe yo nyaman, ibadah yo tenang. Koyok sebagian negara Arab kae yang mayoritas penduduknya beragama Islam, tapi ribut, kesruh, perang, bom sak wayah-wayah, diluk-diluk bom, bocah sekolah ora tenang, bocah ngaji ora tenang, wong urip saben dina yo gubuh terus, H2C harap-harap cemas. Loro uripe. Lah sampean ngaji ngene iki lak iso tenang to? Jajal dipikir umpama sampean pas ngaji ngene iki lengono bom nyasar. Dor ngono kuwi. Piye perasaanmu? Heh? Lah pancen bom yo ngagetke ngono kuwi kok ndi-ndi yo ngagetno. Apa yo ana bom suarane kok crut niku? Kuwi bome bojomu ngono kuwi. Lho, kuwi dipikir mulanya yang rukun ora usah melu aliran-aliran yang dorang genah yang radikal-radikal menulai iki saiki rondo kesro izin komandan Pak Kapolres lah terorisi ngawur-ngawur nang kendel-kendel kantor polisi diteror bom ngantek Mapolda lo diteror bom mikir Pak Saman bayang no Saman misalnya pas ngeloni bojo sampean dan pinggir sampean ono bom ayo piye wih gubuh meluwayu karo kontal kantul menunggu. Wis sing guyu mesti kontal kantule iki.